Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bos. Aku susu dikongkon gak yuk. Kau akan pertemuan David. Lagi susu dikongkon gak yuk. Kenapa karo bos? Foto yuk po. Apa? Apa? Yêu con bà của Dia baku. mình chọn hệ được các bạn. Kon apa to kembangmu iki jane kon apa? Gak bosake rene iki kembang Mbak Yu, Bos. Nyampo iki gak ro mah kembang. Kembang iki nyampo. Ngono lho. Lho. Lha iki kok ngene iki apa? Malah entek kabeh kembang iki. Diatur piye bocah iki? Kita David iki kon ngedek kembang kok ngene. Berumbun kabeh iki. Ya Allah. Kita bos kok ngene iki, Bos. Ya Allah. Ya Allah, bos ngene, Bos. Iya. Tak kabeh. Arek iya tok. Iki jane piye ta jane? Malah entek kabeh to. Malah mawut kena angin topan, Bos. Subhanallah. Iki piye? Ini dia David ya, woy. David ini mau tanya-tanya dulu. Cek kita. Ini lho bos lho. Ini keadaan ini piye? Sing duwe gak kukut dong iki. Berarti sing duwe omange kukut sak ndok-ndoke iki entek. Piye to ya Allah. Piye to bos kok ngene iki. Ini namanya ginjang kentrung, Bos. Ini jenenge ginjang kentrung ini lho, teman-teman. Tahu ora ginjang kentrung? Piye to yo piye? Kuwi piye to? Aku kayak tak rawat tapi segini aja ya. Kuwi piye to maksudmu piye? Bangku entek loh. Entek Kan nyapo? mengisar kan. Kan delok. Maksudnya aja sampai gundul. Delok to. Delok iku sing iki. Wes iki tak delok. Sing iki. Aku Sampai orang nek godhong ya delok. Kene godhong itu. kuwi piye to yo maksudmu? Kok ngetok piye iki kok ngetok piye? Aku ora ngongkon. Ngetok dhewe. Iya, terus dia pas teko tak tekai. Kembangku sapa sing ngongkon nek? Cok. Iya santai kabeh. Iya maksudnya coba pendek-pendek lah, ya kan. Iki wis metu pupus wis to wis nemen David. Rada nganu lah, ijekno lah. Mosok ngene yo ngene. Kuwi butrek ora ya kuwi. Budrek. Iya. Ya Allah, sali ki warna apa ya? Tapi kok kembang sih, ya masih kembang. sih, Yo tapi- tukul. Iya. Ya Allah. Ini lagi jalan. Aku males, awas deh. Nganden ini males. Gak tau ngecek iki cetak ini. Wis sakmu mbiyen entek. Iya maksudnya gede sih ae lah. Iya nggak sih? Pakai wong sing mireng ning ndi. Cuma sih. Aku Iya. gak pernah mantau kerjaan nih sama sekali dari awal. Karena ketoknya emang angel kan dikandani. Lha piye? Maksudnya dikandani bakal bora, tapi aku ketoknya angel deh wis lah kerja terserah ngono. Terus kayaknya emang kudu dikandani sih. Wis dhuwur glepot wis. Tahu apa sih ngono kuwi aku wis ngomong sing ngerti ngono kan sing wesi ya. Ya, Sing sing- ngono lho. Sing kayak sing kuat. Wis sama garing lho. Banyune milih iki. Oh, mati ya saya. Wah,
Jedrek kowe. Jedrek. Tok ki tangi. Ngapa ora wis tangi kok? Wis tangi sus tangi kok. Tangi guys itu. Ning ndi wonge mau? Sopo? Surut siji ke? Ya Allah, Fit tahu. Gak iso. Ngono dia ditonggo diwarai sik. Ngono diwarai sak pira ngetoki. Iki gunting. Heeh paling. Lah tak pikir ya ora ngetoki makane ya ora tak warai. Delok to iki entek kayak cilik. Entek kabeh. Berubun lho. Iki kok sing gedhe ora tuh, Win? Sing gedhe. Padahal enek sing endi ya, Win? Iku wis di nganu lho. Wis dibentuk bunder sing ndi ya? Sing pas aku tuku kae ning Awi apik kan lho, Pin. Iku kan wis dibentuk bunder. Endi saiki wonge? Ketoke sing gundel iku ya. Ketoke sing iki yo, Pin. Iki yo. Maksudnya iki entak iki jek ngapain? Kan kudune muter ngene kan, weteng cilik-cilik. Iku sing pang-pang lho, tabung iso yo. Iya sih. Tak iso kabeh kok. Pit. Ning ndi? Anu. Kok ora balik-balik? Boh, mana piring. David. Ora enak. Ning jek, kula entek resik ya. Kaget tau. Wirumu piye kagetmu? Ya aku pengen ning isor ndelok kembang ngono, karena urung turu kan. Harap nyapo bingung. Delok dia mawut iki. Iso turu. Kenapa? Pelanggaran Ya ora. ngawur. Masa nggih Fata ngarep pelanggar. Ngawur, ngapus iki. Iki menit kepiro ya? Menit ke 7. Kurang. Malah sempak. Ini aku nganu iya dolar kuning ya. Masa dikit dolar kuning? Mak motor wonge. Jajah motor tak syuting. Malah pelanggaran. Gak iki kok gak jajalan arek percaya kok malah. Oh. Tapi rawit celuk ning ndi wae? Bogor dapite dipet. Ono pi turu. Turu. Iku nopi iki kok gemleh Pak Ber kita. Turun. Turun. Itu stand kok. Ini ruangan kok ngono iki. Heeh. Oh, bapak. Oh, jenenge? Piye? Tapi semari. Ya wis iso guyu dene kok. Depeng aku rono. Kita udah dhewe kaya gendeng teko. Lah ya lak suwi lho wis pirang dina sih. Aku iki sakno sing nunggoni. Iya, gak pantang. Ya kita iki kok paling insyaallah pokok iki. Durung, jare kudu didelok lambunge. Maksudnya emang lambunge nek masalah, nek ora nek masalah ngapain didelok to kan. Jarine darah rendah, sapa ngerti kok lambunge. Terus akhirnya jare dicek saiki ra sido saiki, sesuk. Lah, masa nenek sing nunggoni lho Pin aku ora apa-apa, nenek sing gentena lah Fata terus ya aku sakno. Lah yo. Ya wong ana gas sampule kan kono genten. Terus go. Lah yo biasane nopi ndek bengi apa rono keturo Dek. Turun. Heeh. Jelas Mungkin kok. ini batah gila. Bah, Duwe suruhan ganteng ya. nah celok ah. Mbak celok. Kita matani sik. Ya. Bos laki-laki lor. Pet. Nanti ada Pet ya? Pet. Apa ngap? Piye to piye? Iki lah. Lah iki lah. Iya. Terus baru ngono? Wih. Terus ini kalau iki lah. Kan usah ngapain sih? Ki. Wih, sapa ora topit iki? Kan bisa dibuka. Ya, dilapi. Dilapi Pet kok. Banyune entek piye to? Ora rapit kok. Tapi itu winter. Nitisan.
Dalam. Kok jebres? Bar mam. Mau bubuk? Arep bubuk. Oh ya. Arep bubuk. Wis. Ayo. Ya. Udah bubuk son. Ya. Ngantuk saya. Kenyang. Wes ngelur. Praktis hari ini. Jangan lupa kita akan itu kenal asal itu normal. Wah, ini bapak.